kalau guys, batuk gin dudui entek lompong ijo. Tak sepilno nggih, entuk sak empuh apik-apik. Nggih, darene. Darene ya Allah, jenenge wong kok itut yo itut, nek kate kok anak wong krembyah sithik kok iso amit-amit ae sawu iki. Ndi sing ape mbok duduki iki? Wes kok. Tuh, enggak wadek ah. Bar diduduki guys, bar dieker-eker batuk iki ngono. Guys ya, iki lho enteke tahu apik-apik. Nangis ana, nang kene kok nangis. Enteke ndak apik-apik guys. Nangis kok. Kesaloke sampe tukul nah ya. Boleh nah. Saiki iso wah, yo. Adike gendong ndase kok misar ki. Ngono ki trengge buem iki yo ning omah iki iso gumun aku nek kate. Wong kok Mama Jawa. Ke lho, doke ape golek entek ke lho kono neh lho. Duduki ke lho. Cik ayo melok doke kan, Duk. Ayo melok doke kae. Ayo kok kono ayo. Ayo mlaku sama aku. Mama yo ra iso nyekli HP kok. Ayo mlaku ayo. Ora nek semut. Kenek, wis kene semut. Ora nek semut ini kok. Ora nek semut. Lho, apik aki nok dok kuwi. Si akal lho ngerti ya? Astagfirullahaladzim. Ora nek semut e ndarene. Nggih. Kalau untuk kudi dok walah tenan. Kudi. Ke lho. Wes ta meneng ae nek kon untuk kudi ke lho. Lho untuk sak menit gedene iki lho. Oh. Meneng ae kowe ning kono ajek nyoh ki monyatem gowo. Duduk kono ae. Iki lho. Sak menit gedene. Kayak ini guys. Alah ketonyes dok elon-elon. Lho tak gede nduk. Walah sak menit gedene iki lho. Dua kok ngono guys. Golek. Nah, sak menit gedene. Dikelombek gude. Malah mbok conyes-conyes nduk. Kelombek gude mbek koro. Waya ngisi guys. Wes ta meneng ya. Nggih wis to. Iki sponsore iki kowe isa malah. Gregeten aku. Ora nek semut. Gendong ki abrak kok. Delok iki nek gendang le Kosok. Iki lho ngerti ya? Lho iki lho entah. Tukul-tukul neh ngantekan. Medok dok kuwi. Nek tukul. Tukul anggek sak menit iki. Ngono kuwi nek Mbah Darmo mbiyen apa dok kuwi? Poke niki kena dikelono kaya apa nek ngarani? Talas. Wah, Mbah. Senangis anak, senangis. Wes duduk. Senangis ya. Seneng ae. Iya nih. Diam. Engko sampai mubeng rono kok ya untuk akimu. Ngono tak golekno suka entuk telur. Ayo, wete iki padahal termo ngrupel kene iki tok lho. Lha iki sing kidule kayu bareng urung. Nek menawa. Lah ya. Nah, sak wete untuk sak mini. Sak wete untuk sak gede-gede ya, guys. Kalau gede nih kalau walah malah raksasa. Walah malah raksasa iki. Alah wong sae koyo ngene kok. Engko piye iki sae kok. Alah monyete diguak kono. Monyete iki lho diguak. Nek kate kok iya diguak ning kene kok monyete kok untuk menangisi kok mbayani ya. Guak ya monyete ya. Guak. Udah lekuk-lekuk kok ini.
Oh lah, golek entik, guys. Ngantek glisot tuh Wambah. Wambah nek semut, wambah. Semut. Nggih. Iya, kita entuk akeh glontheke gede-gede. Kuwi mupeng rene sing kuwi, urung mbok cuwiki sing kono. Wah, dikelompok gede entek dong telo. Suger itu asem. Wagi kono malah tumpuk-tumpuk kok. Endi? Cuma saya tak duduk tan. Kita tak rubah no bisa. Numpuk-numpuk terus di entek ya rubah. Tomat. Iya, ya kayak itu rupung semut. Iya, Cah. Itu rupung semut. Kok conyas itu. Apa nih? Iya, ranah melok ibu ayo. Aku ditinggal ibu ning ngene Jesi lho. Cek piye entek tak parakne rene, Nduk. Nduk. Walah, lho. Sing kono mang ndi, Dok? Ya mbok gorene iki yo. Ya ning kene iki yo. Walah iki dikukus dang yo. Oh enak. Kalau asam kalau lodeh yo enak. Nah, guys. Digawe keripik, nek wong logo tuwung kae keripik tales ngene iki enak malah. Iya koyo keripik gedang ngono kuwi di pasah. Terus langsung digoreng apa? Yo dibungkus ngomongnya piye ya aku juga ora carane. Digoreng apa di kukus dhisik ngono lho kok. Lah kok mati ki engko lompong itu. Iya. Lah piye? Lompong yo. Rubah yo mati. Lah nandur nah sampean. Kuwi anak kok, Dok. Walah iki cek mupeng rono kuwi cek enek iki lho. Petualang ya guys. Petualang golek entik ini kono-kono jarang enek kok. Arang wong duwe ngantuk, Duk. Ayo ya bumbu yang ngantuk. Buat nang turu. Awas. Iki lambe cerewete bojani. Mripatku kok ketutupan godhong. Awas. Awas mbayani men. Pilih arah sak mbuh. Ayo. Kok ngono? Sak men yo ora gede. Wis entar ae gede ya gede kok. Udah mantuk. Ayo Dok, ya nomah yo. Ayo nomah. Sesuk dikelo ya. Lasem ya. Biasa mau tendur angin ngantek talange iki hampir terus. Pol terus. Guys, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Udan angin bluduk ora karo-karuan guys iki. Dinda urung mantuk sekolah, pramuka. Pikirane dhewe iki sing ora-ora. Wong jenenge angin kok. Wah, Masya Allah. Campur gluduk lah nek gluduk ngono guys. Gluduke hebat iki. Jebule dia koyo ning dhuwur kursi koyo ning dhuwur omah pokoke rasane. Aku sing tak pikir ki opo guys, anakku udah kurang masuk sekolah, kok ning sekolah ndak repot iki lho. Soale kancane yo akeh lho, Mas. Biasane jam 5 sore matoke iki. Lah iki jam 3 iki. Paling saiki setengah 4 lah. Emang biasanya rencana kira baragus terus nonton toprak mulai guys. Di sombong anyar kan sedekah bumi. Lah ku nek toprake, lah dilalai kok mendung peteng. Susu angin kok koyo ngono. Ya Allah.
lagi iki yo Mas, udan selama rendeng iki Mas aku angin campur duduk Mas aku lagi iki guys. Ini ki rencana nggone anak lanang iki sesuk nanti ini jagung undo-undo hati kondisinya kaya ngene iki terus piye. Rencanane kan oleh Pak Su iki sing kon jupuk ning tanda. Lah tapi nek posisi udan kaya ngene yo gak iso mlebu kole iki. Karena iya lah. Panggah kepetel. Itu tunda paling. Yo paling ditunda. Lah piye? Lah kaya sing usum nggo sepeda motor rek dalane ngene iki yo panggah nganu Mas. Cek juga guys. Dan angin parah tenanan pokoknya. Tak sepilno kamare Dinda sampai berantakan ra karo-karuan guys, perkara terwocoh kon dhuwur angine nek kok kidul. Nah. Pokoknya parah lho parah. Tak tutupi plastik ya sampai cek koyo ngono lho. Ngantek tak tadoh-tadohi koyo ngene, ngisor kae banyune sing kon dhuwur kae nang mlebu lho. Nah, tak tutupi plastik, tak tadohi kae lengser enek baskom-baskom iki. Pokoknya parah guys, parah pokoknya kamar sing paling parah yang ngene Dinda tok iki. Iki nek gak angin kok kidul ngono yo gak tau ngene iki guys. Pokoknya gak angin yo gak tau. Cuma nek angin tok iku. Mulai udan pertama sampai nganu ki angine kok kidul terus ngono. Mulane yo wis babak blur kaya ngene iki. Gluduk nek ya Allah, mak jedier ki aku nguamplok Pak Su karo Astagfirullahaladzim aku ngono. Sing tak eling-eling cuma anakku wedok tok. Ning ndi iki mang opo ontro ya guys gini iki. Banyu tok gini kepek banyu tok. Talange dhisik sing kok kene iki. Kon dhuwur iki wamber, parake mengisor niki. Sopo weles kabeh kok ngene. Mergo saking drese udane. Wis enek sak jam guys udan iki mang. Enek sak jam guys. Mendunge cek kok ngono. Ya Allah, ning dodo ki rasane sampai nyesek. Nek udan deres tok ngono ae jene dhisik ya gak guys, nek gak gluduk. Gluduk endang endi ya Allah, jeblas. Nanti koyo ngene, motor koyo ning emper sampai teles kabeh wong niku. Iki kepek banyu iki lho. Perkara talang dhuwur iki banyune wamber-amber parake rene. Sane sik padang iki guys. Iki paling gak ya perkiraan iki jam 4 sore iki lho. Cek jam 4 tapi yo mendungi nang koyo ngene cek. Nang terang ya Allah, anakku wedok ben mantuk dhisik ya Allah. Ngono ning dalan nek wedi piye butuke koyo ngene iki ya Allah Gusti. Paringono slamet anakku wedok ya Allah. Aduh guys sekolahane. Ngono ning dalan tong nek pas lidah terus gluduk der nyak wedi cah. Mbok papak piye ya? Mbok papak piye ya Dinda ya? Lah betul rakah omahe edak-edak kene Bapak. Lah Dinda omahe aduh iki. Aduh dhewe. Kok ngene iki lho guys. Iki banyu tok sing separo kene kepek banyu kene iki. Wis dipel Pak Su. Sak mrono iki banyu tok. Banyu kok talang kok njaba kuwi. Ya Allah, Nduk. Larane nggone kancamu kuwi sakne sekolahan, Mang. Lah nek gak nggo jas hujan gak dienggo. Hah? Jas hujane nek gak dienggo kena apa? Kok seneng kademen ki lho. Wong nggawa jas hujan nek yo ora dienggo kok percuma. Oh, alah. Reteke pateni. Wong nganggo jas hujan nek jas hujan ning jero kok ora dienggo kok seneng. Lah gak lanjut pramukane iki, Mang.
Ning ruang pertemuan. Oh, alah, wis nang tunggu ri. Lah yo ning dalan gak gluduk jejer-jejer ngono. Oh, alah banget guys. Oh, alah. Wong ana jas hujan kok yo ora gelem gowo. Ya tanganku keluar. Walah kowe iki ngajak nendi leh Rara. Apa ora ora gluduk ya apa piye kowe iki? Dan-udan kok iso aku tanggapan toprak sing ning Mbong Anyar ku ya. Toprak sedekah bumi. Padane mono ya main nang sediluk awan tok mang terus udan. Lah iki engko bengi nek ngasek ngene iki terus ae ndak ya enak sing nonton apa ora. Lah ya wong duwe jas hujan kok yo gak dienggo kok seneng kademen. Kok iso. Oh alah. Nah, ya tak gawani dek tak tukokno anyar ning kono. Paling males deh, mending tang petas ngono ae ngono paling. Lah ngono ket kos sekolahan tang sampai teko omah iki. Oh lah. Iki cek bungkusan dek jas hujane wong engke tak tukokno ndek nane kuwi. Gak sebar mbok lah Mas. Sing kono kae sing urung. Malah mbok telesi neh. Iki udan iki kok nek kon terang ketoke gak iso iki, Mas. Yo kritik-kritik ngene iki. Aku kadang yo nganu yo, guys. Mikir ki yo heran. Tiga apa rendeng nek nitik udane kok kaya rendeng neh, kaya ape nandur pari neh. Tapi nek nitik ndeknane panase kaya ngono kuwi ya wis kaya tiga. Jane alam iki alam piye yo, guys? Donya iki nek wis tuwek yo ngene iki. Dadi alam tiga kaya rendeng. Nek alame rendeng kaya tiga emplang-emplang ora nek udan. Piye, Cek? Donya iki nek donya wis tuwek yo ngene iki. Dadi wolak-walike jaman. Jaman ini nek jaman wis tuwek. Ya wis ngene iki yo, guys. Wis karek manut kudrate alam. Wayahe nampilno sing anget-anget, guys. Bar udan. Iki anak wedok nggae mie. Anget-anget. Hawane adem. Iki kademen, guys. Bar kodanan. Disapa, Dek? Piye pemirsane kakike kuwi lho nek mamek sah wedok kakike ngono ku piye lho, rak gendan digencong sing kono. Kandhani kok. Angel kandhanane. Monggo guys, Mami. Monggo guys, Mami anget-anget. Bar kodanan, guys. Cerita sih, Nduk. Ning kono mang piye? Kancane dadi puapa kabeh. Lah kowe terus dhewean ning kono. Mbek kancane cek pira ning kono? Mangki ayah ki kudu tak kon mapa kae, Din. Pikirku wani apa ora, engko mulih ndang terus nek turut dalan duduke glar-glur ku lho. Mikirku ki. Iki Pak Sujek mangkat kondangan, guys, urung teko. Sing kene Mami, Dek. Pak Su arep kendurenan, guys. Kendurenan, guys, tapi udah naik. Ya nggo payung e. Memang diundang karo anake lanang
Dek Mbah Dika, Mbah Diki, iki kondangan nggone adike ndeke. Adike Pak Su. Kondangan mbah ewah apa jerene nyadran ngono. Oh, wis teko Pak Su, guys. Iki ora gawekne kok. Unboxing. Buka, Nduk. Alhamdulillah berkate bungkuse godhong jati, guys. Acara apa ya? Teronan. Lho, Dek gak njupuk sendok gak mbok mami sana. Dek, walalah iwake, guys, ingkungan berarti. Apa sih? Kayak Ini kerupuk. oh kerupuk nggih. Nganggo jajan pasar ya berarti ya. Kayak kerupuk sambel barang ya. Kerupuk bolong buntu iki. Itunya apa? Yang guys. Bumbunya walalah melimpah ruah loh. Menyawa. Nyala bumbunya. Monggo guys, buka. Ya Allah. Suwi gak tahu untuk berkat bungkus godhong jati iki yo enak. Nambu donga. Kene iwake. Nyak, weh. Wae ulang. Mendot sendok, Dok. Ayo ki sendok dulu, Dok. Iku sendok. Sendok mungkin. Walah, gurih ya, guys. Gurih. Aku tak Apa sing ngentakno. kangen, guys, iki. Tak ngentakno mie ku dhisik. Man. Tutup ya. Lah, iki gede wong anak gluduk kok. Kuda apa Mang? Cis ki kuda ra Jawa. Lho, ki anterone Pak Diki. Lah ya aku kan belum pangan ki. Oh, alah. Tak Tironan. komplok. Pak De tak tekoki nganu apa ya aku ngono. Dong. Teronan. Kowe Kuda- kira melok manut di, wedine wong mati ngono. Lho sing tekoki dirembah wong karo iki gak dungi. Tironan. Lah, teronan. Lah dikira tak tekoki jere nyadran. Lah Lah, iya iya, Pak iya. Diki sesuk, Dik. Lah aku ra roh. Lah aku Gak kembar kowe terone. Apa wis tupae ngono? Heeh. Nah. Ora ndang melok mangan. ke duwe anu tuh. Walah, santai. Ayo Kok kok ora diterima. Ora sah. Mbok silas-sasi rong sasilah ora apa-apa. Ora, santai. Ngono kok gugup meneh Mbah kok kaya benang tangguh tuku apa eleh. Kok Eh? Lek ngaruh kan apa buka karo. Omam piye omam? Gak Rocok kabeh. Alah lah kau. Lah aku resirsi nggih bari Mbah Mesam. Kamar angin kok kidul, kamar tengah rontro lho. Itu siapa kok. Lah banyune Mbah kaya cuma ape takok kondangan apa? Dek kan pengen apa melok buka ngono wedine wong mati, mbahku kan wong mati, bayi ngono iki gak melok mangan. Tironan, Mbak. Ngiriki. Emang tekok rene. Iki tirone apa, adikku sing ngono. bengkel kuwi, Mbak. Sing duwe cucian. Tirone adine Pak Su sing nomor piro ya? 5. Nomor 5. Sing nomor 5, guys. Walah Dek Dinda iwote. Ayo. Wes, iki guys durasine. Ayo. Alah, mantap guys, ngerti ya. Jenenge apa? Bumbune kok ngene. Ingkungan iwake ya sak temoke entuk iwak ngono kuwi ya wis. Alhamdulillah ya, Dik. Wong dibagi-bagi. Ana urape barang guys ternyata. Urap. Bismillahirrahmanirrahim. Ngambil donga. Ker. Anak jajan pasare, iki nek kerupuk bolong buntung. Wis Mantap. ngono guys, konten-kontene. Tunggu konten-konten selanjutnya ya guys. Bisa tak unboxing berkat. Nah, nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Sehat-sehat selalu semuanya family online nggih dimanapun panjenengan berada, yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri. Semoga semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi selamat seger waras wengi karurina, diparingi rezekine sing kathah, rezekine melimpah ruah, berkah barokah nggih guys, rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Ngono nggih. Bye bye.
Bapak. Lebih dada. Ya baba ya dada.